gak pas remi sedih meswongi yujo ngasih lali limang waktu sholat di lakon nek orang mau lakoni tetep abot sanggani wibi sampeyan yo abot dunyo yo abot cuma neng neng akhirat neng abot dunyo wong tua luru isi hono tonggo isi neng akhirat kejaluk tulung sopo cemplung no karunan malaikat ini rokok repot muni ya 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 sing penting sabar sing wedok manut nek wong lanang wis ora wong wedok wis ora manut wong lanang ora sabar ya bubar ning pengadilan agama terusan ya muga-muga ampun ngantos ngoten nggih sing penting ikhlas istiqomah qanaah qanaah iku apa maknane nrimo ya terima peparing ojo kakek terus aku mau itu buka ibu sama ini ngurah roh brojo raro meda raro ajaran situ ya apa anane ngurah usah glowing-glowingan biasa mawon udah FIFA sak kadut tuh semula ya gak bisa tau maka itu gih kirang langung yang pangabungin kata kita akhiri kan diwasan hamdalhamdulillah rabbil alamin wabarakatuh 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 wabarakatuh